Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para konco-konco, wabil khusus dumateng sedaya konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wonten ing wekdal menika kula kalih panjenengan sak menika sampun dugi dateng nomor 7 gangsal. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Mata auhasyaka min khalqihi. Mata auhasya kapan-kapan gersaken sapa Allah ka ing sira. Min khalqihi saking makhluke Allah. Aima tegese barang ada kang liyane apa ma Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala. Bi antas ma'iza kelawan yen to prihatin sapa sira minhum saking khalqihi. Bi qalbika kelawan ati sira wa tangko bidolan dak rumoso rupek sira. Anhum saking khalqi bisirika kelawan ati sira. Wala yakunu lan ora ana iku lil asya'i kadue pira-pira perkara apa waqun aji kerta indaka ing dalam sanding sira. Wala tajidulan ora nemu sira fiha ing dalam asya' muknian ing perkara kang nyukupi an maulaka saking Gusti sira. Fa'lam mongko weruh sira ana ing sak temene Allah yuridu iku ngersakaken sapa Allah ayaftaha ing yen to buka sapa Allah laka maring sira babal unsi ing lawange aring bihi kelawan Allah. Dadi fa idza fataha mungkari kalane wis mbuka sapa Allah laka maring sira zalikal baba ing mungkono-mungkono lawang wa anasalan nyenengaken sapa Allah ka ing sira bil khitabi kelawan dawuhi sirta mongko dadi sapa sira lahu iku kaduwe Allah wahdahu halis wijine Allah. Warahib talan dadi sengit sira an ghairihi saking liyane Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, kula kalih panjenengan dateng ke musonep dikandani, mbok bilih mata auhasyaka min khalqihi. Kapan-kapan sampean iku wis ngrasa resah dengan adanya makhluk. Wis dak krasa seneng nang anane makhluk, mboten krasa gembira dengan adanya makhluk. Aima adallah maksude mboten krasa seneng niku bi antas maiza minhum biqalbika. Atine sampean niku ngrasa susah lek ngedepi makhluk. Pun ndak duwe seneng nang makhluk niku ndak duwe. Tertarik nang makhluk niku mboten wonten. Ya, mek sekedar awak niki kanca karo makhluk, kumpul karo makhluke Gusti Allah, polahe wis ketok mata ngoten mawon. Tapi dengan makhluk itu tidak punya harapan apa-apa. Ndak ngerasa pegel krana diilokno makhluk, mboten ngerasa seneng krana dipuji makhluk. Gampangane niku atine niku susah. Ndelok makhluk ngeten susah. Ndelok ngeten susah. Apa maning ndelok keadaan zaman sing wis carut-marut kados mekaten. Ndak ketemu urutane. Sing ndukur sekek ningsor, sing ningsor sekek ndukur. Sing wae ana ngarep ana mburi, sing wae ana mburi ana ngarep. Sing mestine dadi wong bagus didelok dadi wong elek. Muter-muter ndak ketemu karuane niki ndadekno nang ati niku susah. Lan susahnya kita ini memandang sesuatu yang ada itu sama sekali ndak ana sing merasuk dateng akal. Wis malas ngoten delok. Seakan-akan la tajidu fiha muknian an maulaka. Kita punya pandangan bahwa tidak ada yang dapat mencukupi kebutuhan kita dalam hati, hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Dari lainnya kita tidak punya sama sekali pandangan. Delok makhluk niko nyusahno sampean wis dak ngrasa kalau kesusahan itu datangnya dari makhluk. Tapi dugine saking ngarsane Gusti Allah. Sampean ngrasa bahaya lalu diselamatkan, sampean merasa bahwa keselamatan itu datangnya bukan dari makhluk, tetapi saking ngersane Gusti Allah. Kita hanya punya pandangan bahwasanya yang dapat mencukupi kebutuhan kita niku namung Allah. Liyane mboten wonten. Fa'lam, lek wis sampean gak ada perasaan kaya ngeten,
sadarlah bahwasanya annahu yuridu ayyaftahalaka babal unsi billah. Ketahuilah bahwasanya Allah itu akan membuka pintu kesenangan untuk ketemu langsung kali Gusti Allah. Jandom-jandoman, ambek nonggo, wis tak pati senengan ana ndek jerone omah. Apa krana sadar kuwi ana ndek njabane omah niku wis paling apalah rasan-rasan. Nyelokno tangga, ndelok kekurangane tangga, apa sing dadi eleke tangga digoleki, ndak ribut goleki kesalahane dhewe, justru ribut mengkontrol kesalahannya orang lain. Dipikir karena kehidupannya dia di luar wis ndak ono gaene, meneng jero omah wis. Gak katenan dindi aku. Ndak ono gaene maca Quran, ndak ono gaene maca selawat, ndak ono gaene wiritan-wiritan napa ngoten liya-liyane. Mboten adik macem-macem. Enakan wonten ndek jerone omah ketimbang kumpul karo wong. Lho lek panjenengan wis enggak ada perasaan koyo ngeten, berarti panjenengan itu akan dibuka. Hati kita ini akan dibuka, kita mulai senang berkumpul dengan Allah Subhanahu wa taala. Hudur karo Gusti Allah. Dadi mboten mek seneng ngoten, seneng ngobrol, seneng dolen-dolenan, seneng aring-aringan mboten. Ojo diarani ndak sehat, urip ngoten niku justru itu hidup yang sehat itu. Hidup yang bagus niku. Ketika kita sudah bosan kumpul karo wong, niku apik sakjane. Ya, kumpul karo wong ketika dibutuhkan saja. Lek butuh kumpul. Lek mboten butuh ya wis meneng omah mawon. Perasaane ati sing kaya ngeten niki berarti kula ambek sampean mulai nang Gusti Allah niku dikei seneng untuk kumpul karo Gusti Allah. Lek wis sampean niku rumoso seneng didhawuhi Gusti Allah, seneng nyepi krana Allah, sirtalahu wahdahu. Maka sampean niku jadi miliknya Allah semata-mata. Dan sampean akan sengit nang barang liyane. Mboten berarti sengit-sengit dunyane terus kongkon buak ngoten mboten. Itu kalau pengertian kita. Ya dunya tetap kita pegang, tapi kita hanya senang karena Allah. Susah juga karena Allah, bukan karena yang lain. Kalau pengertian kita, lek diarteni rodok dukur, sakliyane Gusti Allah itu sama sekali tidak mempengaruhi kehidupan kita. Nopo mawon yang kita lihat itu enggak ada pengaruhnya dalam tubuh kita. Dawane umur mboten mergo krana sampean niku wonge ahli olahraga. Dawane umur mboten mergo sampean niku wonge ahli ngombe jamu. Ning kabeh niku karsane Gusti Allah. Ana blai sampean rah pegel nang wong, pegel nang awake dhewe. Ana kesalahan saking awake dhewe yang diperhatikan. Bukan malah mencari kambing hitam menyalahkan orang lain, tidak. Tapi murni saking Gusti Allah. Kita hanya senang berhadapan dengan Allah. Kita hanya senang munajat karo Allah Subhanahu wa taala. Mboten senang datang lintu-lintune. Ya, dikatakan tak senang nggih keliru nggih. Ya tetaplah ngeladeni menungso dalam arti kita bukan ngeladeni manusia, tetapi kita ngeladeni Gusti Allah. Umur kita korbankan untuk Allah. Kesempatan kita berikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Namung ngoten. Kama waqa'a li Abi Yazid. Kama kaya kedadian waqa'a kang tumiba apa mali Abi Yazid katuwe Abi Yazid. Qadasa mugi-mugi nyucikaken Allah sapa Allah sirrahu ing atine Abi Yazid annahu. Nyatane sak temene Abi Yazid itolaa iku ningali sapa Abi Yazid. Ningali ala anwa'in ing atase pira-pira werna minal ajaibi saking pira-pira barang kang gawakaken wa kusyifa lan den buka lahu kadue Abi Yazid apa anil mukawanat pira-pira barang kang den wujudaken al ula kang padha luhur pakila mongko den ucapaken lahu maring Abi Yazid wa hal istahsanta apa dawuh hal istahsanta. Hal istahsanta ana to milang-milang bagus sira minha saking al mukawanat syai'an ing suwi-wiji pakola mongko dawuh sapa beset lam aro ora ningali ingsun syai'an ing suwi-wiji astahsinu kang milang-milang bagus sapa ingsun ing syai' pakila mongko den ucapaken lahu maring Abu Yazid anta Abdullah anta utai sira iku Abdullah kaulane Allah hakon kelawan temenan sebagaimana engkang sampun terjadi datang Abu Yazid Al-Bustami. Niki Abu Yazid Al-Bustami sing biyen duduk sing sakniki niki. Sing sakniki duduk niki.
Abu Yazid itu sering melihat bermacam-macam keanehan yang telah dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala hanya untuk Abu Yazid Al-Bustami dan tidak diperlihatkan kepada orang lain. Cara gampangane sakniki niku sering delok barang sing samar. Sering ketok nang barang-barang luhur. Ketok swarga, ketok-ketok barang gaib, ketok-ketok barang sing ndak ketok wong liya pokoke. Dan Yazid Al-Bustami niki sering juga terlihat aneh, sering juga terlihat koyok ngomong-ngomong barang sing mboten masuk akal. Omongane niku aneh kok cara tiyang sakniki mandi pengucap. Yo sakti, yo iso ngawas sembarang lah. Keanehan-keanehan yang dilakukan oleh Abu Yazid itu banyak orang yang tahu. Kok cara tiyang sakniki ndak ketok nyambut gawe ini tapi mangane enak. Dunyane akeh. Ketabrak motor ndak apa-apa. Gelek dikai kesaktian nang Gusti Allah. Sering terlihat melakukan dan mengalami sesuatu yang tidak masuk akal. Ake karomahe lah, ake dayoe, ake koncone, ratusan orang datang ke rumahnya. Dadi wong karomah, dadi wong didemeni wong. Ketika dia mengalami sesuatu yang sangat bagus, yang sangat tidak sama dengan orang lain, iki ditakokno. Wahai Abu Yazid, ya apa perasaane sampean sering ngelakoni lan sering ngalami barang sing ndak masuk akal ngeten iki yo napa? Jawabane Abu Yazid, ndak ana sing istimewa munggune aku. Tiyang gede-gede niku sowan nang Abu Yazid, Abu Yazid nggih mboten gawok. Apa maning mek masalah pengikut mboten. Abu Yazid itu sering melihat sesuatu yang tidak masuk akal. Melihat al-mukawwanatul ula, ndelok barang-barang sing diwujudaken Gusti Allah sing luhur-luhur, koyok kepethuk malaikat, kepethuk Nabi Khidir. Ndelok barang-barang sing aneh-aneh sing ndak ketok nang wong. Ana wong edan ketok jine iki, ana wong kemalingan sing nyolong iki, ro kabeh Abu Yazid niku. Akan ada orang datang ke rumahnya namanya ini 1 jam sebelumnya Abu Yazid pun semerap. Itu sama sekali tidak dianggap keistimewaan dalam dirinya. Apa itu? Lo uang kalau sudah tidak merasa mendapatkan keistimewaan apa-apa dari dunia yang dia alami, berarti dia ini ku mulai dibuka pintu seneng gembul karo Gusti Allah. Wetok dunya akeh ngoten mboten kok kajo terus. Kadang-kadang lak wonten kanca-kanca kula panjenengan niku. Senengane kajo donyane. Aku saiki sik prei aku ndak iso nang Mekah. Sik tas mari bayar sawah aku. Waduh kuwatir ndak ana wong weruh lek awake sugih. Diarani wong ndak duwe ndak gelem blas. Dia bangga dengan kekayaan yang dia miliki. Kepengin ganti motor karepe. Terus apa? Bojo iki enggak nyekno omah entek petang miliar. Karepe kate gawe omah kurung. Bojo iki njaluk tukokno mobil. Dulurku iki njaluk ngene. Bolokku iki njaluk ngene. Terus muter-muter ngoten terus. Jadi dia bangga dengan dunia, bukan bangga dengan Allah. Lho lek kula kali panjenengan wis mulai bangga karo donya ngeten berarti tandane kula ambek sampean iki ado nang Gusti Allah ngoten lho. Lek wis bangga dengan jabatan, bangga dengan sesuatu yang kita miliki, bangga dengan keramat, akeh santrine, pondoke gede, pengikuti akeh, cita-citanya berhasil terus, mengejar pangkat dia selalu sukses, punya titel sudah banyak, semua yang dimiliki itu dia dibanggakan. Wong sing bangga dengan apa yang dia miliki, niku tandane wong niku mulai adoh saking Gusti Allah. Dadi sing apik napa? Duwe ana apa mawon sampean, aja ngrasa sampean duwe. Aja ngrasa sampean seneng. Kenek coba napa mawon sampean aja ngrasa susah. Biasa mawon tenang-tenang. Oh tenang kadang-kadang dia niku lek dicoba susah, lek oleh nikmat gede masyaallah nemen bungae. Oleh sing ahli poso didudut-dudut nang wong. Aku rek kesel tok awak sing apa? Poso wis oleh 11 dino. Kurang pirang dino ya rencanane kurang 4 wulan. Wah. Didudut-dudut nang wong boleh awak ini ku ahli ibadah. Lek wis model koyo ngeten iki berarti wong niku senajana wis ahli poso. Berarti dek niku mulai adoh nang Gusti Allah. Mulai mboten kenal. Sampeyan ngamal opo ae aja sampe ana wong weruh. Umpama kewerono wong aja sampe endas niki tambah gede. Duwe salah napa mawon, lek iso aja sampe weruh wong. Andai kata weruh wong ndak kate isin.
Lapo kate isin nang menungso? Wong masih sampean nglakoni maksiat, sampean katene dosa. Dosa nang sapa barang ndak hubungan karo wong? Hubungan karo Gusti Allah. Sing penting Gusti Allah nyepuro pun. Topat sampean temeni. Lah ketika Abu Yazid mengatakan seperti itu maka dijawab oleh orang, wah, lek ngoten sampean ini adalah betul-betul hambanya Allah Subhanahu wa taala. Tapi bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kula ambek sampean untuk mencapai sesuatu yang kita inginkan niki kula ambek sampean perlu ndonga. Monggo kita lanjutaken dawuh niki musannif. Mata atlaqo, kapan-kapan ngeculaken sapa Allah lisanaka ing lesan sira bitolabi kelawan donga, kelawan nyuwun, kelawan nuprih ing Allah, bi anhala kelawan yen to ngudari sapa Allah anhu saking lisan uktata sumti ing bundelan nyatane meneng alatikang aujabana kaaken ha ing uktata sumti al istighna'u apa amri semuge bil aghyari kelawan piro-piro liyane Allah, kelawan piro-piro barang kang maujud sak liyane Allah, wa adamu ru'yatil iftikar lan ora anane ningali butuh al istighna'u bil aghyari wa adamu ru'yatil iftikar lan ora ningali ing anane butuh. Fa idza halamun ko ari kalane wis udar anu saking lisan apa hadil uktatu ikilah bundelan bi an ashhada kelawan yen to nekataken kelawan yen to ningalaken ka ing sira apa fakruka fakiri sira wa faqatu kalan sangete butuh sira hatta da'auta engko ndonga sira ing Allah kunta mongko ana sapa sira idza kain dalam nalikane ngono-ngono ishad da'iyan iku wong kang donga bilisanil ittirar kelawan lesan kang ngucapaken dawuh mudarat kelawan lesan kang dawuhaken kapaksa. Fa'lam mongko weruh sira ana ing sak temene Allah iku yuridu ngersakaken sapa Allah ayu tia ingin to paring sapa Allah ka ing sira mata atlaqa lisanaka bitolabi kapan-kapan Gusti Allah niku ngeculaken cangkem kula sampean kangge ndonga nang Gusti Allah. Nang Gusti Allah nggih dudu njaluk nang wong. Aja njaluk nang wong sampean. Tak oleh. Njaluk niku nang Gusti Allah. Lek wis cangkem niki dikeki bisa ngucapaken donga nyuwun nang Gusti Allah, itu tandanya Gusti Allah akan mengijabahi doa kula sampean. Tandane Gusti Allah niku bakal maringi. Dadi Allah niku pun nyetel, lek sampean niku nang Allah dikeki karep ndonga, berarti Allah kate ngekeki. Lek sampean niku cangkem iki ndak karep ndonga, berarti nang Allah ndak kate dikeki. Napa kok ngoten nengke? Gusti Allah niku tidak mungkin akan mengingkari janji. Sing rupa ud'uni astajib lakum. Ndonga kon nang aku, maka dongamu tak sembadani, jari Gusti Allah. Dadi sampean niku nang Gusti Allah dikongkon donga, lek wis donga disembadani. Nah, berarti lek pun katene nyembadani kaya ngeten, sadurunge sampean donga iku Allah nakdirno sampean dhisik karep ndonga nang Gusti Allah. Berarti lek wis karep ndonga, berarti Allah karep kate ngekeki. Lek sampean mboten karep, lek Allah mboten karep kate ngekeki, maka Allah ndak ngekeki karep nang sampean kangge ndonga. Dipreteli ala daun niki musone. Maknane Allah niku ngeculno cangkem kula sampean iso ndonga nang Gusti Allah niku maksude napa? Bi an halla anhu uqdatas sumti, artine cangkem niki nang Gusti Allah taline diudari agar tidak selalu diam saja. Dalam artian kita disuruh berdoa. Lek wis tali niki diudari, maka iso ndonga. Lho lek diudari tangi meneng niki, uqdatus sumti yang akan kita lepas, yang akan dilepas oleh Allah itu, itulah yang ditimbulkan oleh al-istighna'u bil aghyar. Ndak kate njaluk-njaluk wis sakjane iku ndak penting njaluk. Lek wis perlu, lek wis ndak njaluk, berarti sampean niku sugih. Nang Allah mawon wis ndak njaluk, apa maning nang makhluk. Lho lek wis kula ambek sampean ndak njaluk nang Gusti Allah, berarti kula ambek sampean niku sugih. Tidak merasa kita butuh. Ngoten lho.
Lek kula mbek sampean rumoso sugih, ndak njaluk berarti. Lek kula mbek sampean rumoso wis ndak rumoso ndak duwe, ndak rumoso fakir, ya ndak njaluk nang Gusti Allah. Nah, ketika rumoso ndak njaluk nang Gusti Allah niki diudari saking cangkem kula panjenengan akhire muni Allahumma inna nas'aluka, itu tandanya Allah kate ngekei nang sampean. Dadi nek hikam niki dudu kok ngelarang kula mbek sampean ndak oleh njaluk nang Gusti Allah mboten. Lek sampean ndak njaluk berarti sampean ndak butuh. Lah lek ndak butuh mosok katene njaluk. Lho, sifat ndak butuh niku kurang apik. Jadi fa idza alla anwadil uqdatu, kalau ikatan nyamulut untuk berbicara ini sudah dilepas nang Gusti Allah, malih njaluk. Lho lek wis njaluk niku asyhadaka fakroka saged niki. Sampeyan maca asyhadaka fakroka nggih saged ningalaken sapa Allah ka ing sira fakroka ing fakir sira wa faqata kalan ing banget putus sira. Hatta da'autahu, sampai sampean donga. Lek wis ngoten berarti sampean donga niku da'a kunta idzaka da'iyan bilisanil ittirar, berarti sampean niku donga dengan lesan yang sangat membutuhkan. Jadi sampean ndonga nang Gusti Allah niku maknane sampean butuh nang Gusti Allah. Lho lek sampean niku ketok butuh, berarti sampean niku rumoso dadi makhluke Gusti Allah. Sampean rumoso menjadi hambanya Allah. Lek wis rumoso dadi hambane Allah, ndonga. Lho Allah niku seneng lek sampean niku wis ndonga. Ngoten lho. Napa kok seneng? Krana rumoso Gusti Allah niku adalah zat yang sugih dan sampean zat yang melarat. Krana melarat njaluke nang Gusti Allah. Ngoten lho. Lek sing wingi niku kita kan pernah mendengarkan katanya kalau Al-Arifin itu enggak mau minta kepada Allah. Itu adalah kelas mereka. Al-Arifin mboten kate njaluk nang Gusti Allah. Lha apa kok katene njaluk? Kita tidak minta pun kepada Allah, Allah sudah mengetahui apa yang kita butuhkan. Lha apa sik katene njaluk? Lah lek ndek mriki kula mbek sampean ndak njaluk nang Gusti Allah berarti ketok mboten butuhne. Cangkem. Lho atine Al-Arifin mboten. Mas ya wis ndak njaluk, Allah niku weruh lek atine butuh. Lah ndek mriki cangkem niki diketokno njaluk supaya nek Allah itu terlihat bahwa kita ini membutuhkan pertolongan saking ngarsane Gusti Allah. Dadi ndak njaluk iya apik apa jare atine, njaluk nggih bagus apa carane sing nyetir. Ngoten lho. Dadi sampean ndonga nang Gusti Allah niku nggih bagus. Sae. Sebab lek panjenengan niku ndonga berarti nang Gusti Allah kate dikei. Lah jangan dibola arti lek sampean mboten ndonga nang Gusti Allah berarti ndak kate dikei, mboten. Iku urusane Gusti Allah niku. Cuma di Al-Qur'an niku wonten dawuh ud'uni astajib lakum. Berarti lek sampean niku wis ati niki napa cangkem niki ngucapaken ndonga nang Gusti Allah. Berarti Allah sing ngongkon njaluk. Lek wis dikongkon njaluk lan cangkem iso muni, berarti nang Allah pancen kate dikei. Sebab Allah tidak akan pernah mengingkari janjinya untuk memberi. Bingung sing endi sing apik padha apike. Panjenengan ndak njaluk ya apik. Syukur di atine ana unen-unen ngeten, aku ndak njaluk nang Gusti Allah. Apa kok ndak njaluk? Lah aku katene njaluk wong Gusti Allah wis weruh iku nang kekarepanku. Sae. Aku tak njaluk nang Gusti Allah, apa perlune? Cek nek ketok butuh nang Gusti Allah. Lan ketok nuruti perintahe Gusti Allah. Ndonga niku dikongkon nang Gusti Allah. Lah nuruti perintahe Gusti Allah niku termasuk ibadah. Ngoten lho. Dadi apa-apa niku apa jare atine dhewe lho, Pak. Dadi lek sampean wis diculno cangkem niki kangge ndonga nang Gusti Allah, berarti Allah itu hendak akan memberi sesuatu nang sampean. Ayasulu bisa utawa yuhasilu. Ayu hasilu tegese ngasilaken sapa Allah laka maring sira matlubaka ing tuntutan sira lisidqil wa'di krana temene janjine Allah bi ijabati doa iklawan nyembadani doa minal mutarri saking wong kang kepeksa. Wallahu utawi Allah la yukhlifu iku ora nulayani sapa Allah almi'ata ing janji. Ketahuilah bahwasanya Allah itu akan memberi kita. Artinya Allah bakal ndadekno nopo sing kita inginkan ini akan berhasil. Sebab Allah itu zat yang maha menepati janji. Apa janjinya Allah? Allah akan selalu
mengkabulkan doanya seseorang yang berdoa kepada Allah dengan lisanil ittirar, dengan lesan yang menampakkan bahwa dia butuh pemberian saking ngarsane Gusti Allah, akan diberi. Allah niku mboten nate mengingkari janji. Lek jare Gusti Allah dikei. Nun sewu, masih wong wis akeh maksiate lek jare Gusti Allah dikei. Masih wis wong tobaté nemen lek jare Gusti Allah ndak dikei. Niki intine tauhid kaya ngoten. Tapi krana kita ndek donya niki perlu dengan undang-undang, penuh dengan perintah dan penuh dengan larangan, maka mau tidak mau perintahnya Allah harus kita laksanakan, larangannya Gusti Allah harus kita jauhi. Itu namanya syariat. Nah, setelah kula mbek sampean nglaksanakno perintah Gusti Allah dan menjauhi larangannya, apakah itu ada pahalanya kalau kita melaksanakan perintah Allah? Apakah itu akan ada siksaannya kalau kita akan melanggar perintahnya Allah? Ada sanksi atau ada pahala? Niku dudu urusane kula sampean. Urusane Gusti Allah. Apa jare Allah empunan ngoten-ngoten niku ngoten lho. Dadi ojo takon lek kula nglakoni ngeten apa wonten ganjarane. Lho lek ndak ono ganjarane ndak katene nglakoni. Mboten. Buah sampean kate dilebokno nang swarga ya sak karepe. Buah kate dilebokno nang neraka ya wis sak karepe, sing penting sampean apa sing diperintahne Allah sampean lakoni. Apa yang dilarang oleh Allah sampean harus menjauhi. Ngoten tok intine. Ndak ono apa-apa maning pun. Lek sampean niku melaksanakan perintah Allah akan dapat pahala. Kalau tidak sampean akan mendapat dosa. Kalau sampean menjauhi larangan Allah akan dapat pahala. Kalau melanggar perintahnya Allah, larangannya Allah, sampean akan dapat dosa, dapat siksa. Niku jarine syariat. Perkara sak terusi ya wis apa jare Gusti Allah. Ngoten lho, Pak. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mungkin namung menika ingkang saged dalem aturake salah luputi milih saking awal ngantos akhir. Kula nyuwun agung ngapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.